basali saking keluarga ageng New Arista Musik saking Telarta Mandiraja Desa Kelimpang Tugu Gandul ingkang dipun sesepipun kirama dalang Rudi alias Meno. Sadèrèngipun kula atur rugi ngaturaken beksanipun Banyumasan sak mangke dipun aturaken tarian linggir ugi campur sari ugi dangdut ugi pop roke tigawa. Sedriki kula hormati Bapak Nugas Serabat seperangkatipun Desa Kebanaran ugi semerambat dumateng para sepuh bini sepuh ingkang kula hormati ugi para haji ingkang kula mulyakaken ugi ingkang kula hormati para tamu undangan ingkang sampun belengga monggo kula dereken kula mewakili saking keluarga ageng Bapak Iwan Santoso ngaturaken sami menikmati hidangan ingkang sampun kak sediakan. Ingkang samangke kula sagung tu saking keluarga ageng New Arista Musik siang samenika dugi sak dalu mangke kerja saringan Nirwana Audio Sound System. Ugi samangke kula mbok pilih wonten kreda kula dening atur bagani dumateng Bapak ingkang kagungan ajat kula nyuwun agung samudra ingkang sami. Ing siang samenika hawane cuacane lumayan panas seger. Nggih, mugi-mugi kula lan panjenengan diparingi sehat waras, rejeki ingkang kathah, ingkang berkah barokah kangge sangu Mekah Madinah. Ija, dikumpulna sing akeh kenanggo sangu Mekah. Iya. Mbak iki meteng aja kasaringan ndeleng nyong. Iya. Bukan tiru maksudnya. Ya. Ayo aja tiru nyong.
Kok ditakoni bapak ketine bawon. Ya, mboten nggih, Pak. Mugi-mugi diparingi sehat nggih, Pak. Dumugi samangki ini persalinan nggih. Nek lanang cepet nyepiti nanggap yo. Iya, siki kan lagi meteng, nek ora nanggap ngesuk tirunyong pripun? Iya. Iya, bahaya. Ingkang dipun hitan nggih menika. Din Bagus Paras Azam Santosa. Mugi dados salari ingkang soleh. Berbakti kedua orang tua. Sing dadi lare pinter agamane golek sekolah sing pinter maning aja kaya kowe ningkring kon sekolah ningkring bahaya iya kudune jaman siki bocah aja kasering cekli HP iya sering nonton YouTube jangan pada pencak silat anak nyombe ya pada gelut-gelutan iki lho nggih iki sampeniku sampeniku kula sakon saking Nyok Arista gawe lingkir cilik pon sekolah ya karena penglengger iya jari ngodai iya bahasa ini ngodai iya aduh burung apa-apa segera disit semangat nanggone Pak Iwan ke semangat orang semangat kok disuntik malahan ya Pak iya kok takkan mungkong bengi ngesuk anak maning ya Pak ya ngesuk ganti maning gawa ebek limolas ebek loh ke temen ngentong-ngentong napangan tok iya kagem Dek Cindy monggo cengker wonten panggung. Kene Dik. Iya. Ki cilik tapi pinter golek joget. Gelem jengat-jengat tek joget ki bocah ki. Iya. Asline ngendi kowe? Asline ngendi? Pertinggi. Pertinggi. Sing ngerti pertinggi sinten? Pertinggi. Dan ini lare pertinggi inggil mereka oke ini caranya sehingga bisa mulai ngode tangannya gede ya jiwa penerusnya seniman iya ini seniwati lagi ya gimana anu dek denit monggo jagar mereka iya semangat boleh joget dan seru ya kan aja pikirin nyong lah aku nyuruh bojo aja kemerkan nyong setrumnya sih gede banget ini bojoknya iya aduh kocokin moga kalian jeng ikatayo saking terlatam bulu kuning Banjar Negara lah sini ki karo carane bojone dalange maju disit kajik dewek diundang monggo saringan Yuk Siti Yuk Arista Mose tunggal kangi pambugo ngatur lagi di salam pambugo salam seni bahasa kinyo Arista musik kangi pambugo moga seringan nyu Arista ngatur lagi di mati ngoro kaya tegi kasem di belengga kula terakan di salam pambugo moga deh
dengan DBS Media Something Nirwana Audio Sarjana. Ah.